Iya, awas. Oi. Lho. Iya. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Wancine ayo kiprahipun para wadya. Matur suwun. Dik, mpun to. Kok sik ki arek ngomong ra sedo lho. Lah iya Ing para wadya nambahi meneh. ora. Aja ngono. Wadya. Wis siap siapa kang nitih trangka putih. Aja sediakep, Matur suwun. Kowe mari tak portal udah ngene iki. Mau tekan di Hah? Tekan kethek putih. matamu. Aku Jaran putih. oh jaran putih. Ayo saka padha saka ing makarya sing ati-ati ana 5.000 maneh. Piye? Jane siji ora iki. Yo aku kira wis duwite lali ya. Jaran putih. Heeh, tambahi maning kae. Ya, pripun? Tambahi wek cukup wek. Ayo kuwi, ra ing tak. Ayo pampah alon-alon. Melampah alon-alon jupuk duit. 1 2 mingkem sih, Des. Matur suwun. Jadi ya Allah. Astagfirullah. Ayo wes kono. Wes dintek sing, Des. Ayo. Piro met. Kae ibu. Wes ayo. Ndang mlayu kok met. Iki kang ana kan kethek kan nitih. Ayo. Ketheke juga duwe siji, boko siji sing ati-ati ngerek. Ayo sing ati-ati. Ayo kowe wancane awak dhewe bali. Ay, duit terus metu rakat mau. Yang wis wancine medal. Asline pancen pinter met masyarakat kene met. Awak dhewe ora bali ra oleh kok. Kita asik ya met. Bon telas dereng Bu. Bun nggih. Bun tak ngetai semet. Terus ra ono. Rono. Ayo wis wancine medal. Kok ayo. Ora kawir-kawir ngono. Ono. Ayo wis wancine ayo bersama sama met. Bersama Sekar Kinanti. Wis wancine meli 5.000 meneh. Kepriye Mas? Tobrak. Coba. Tolong bom bilaheng. Maka munyo ngono Des iki. Aja kaya munyo. Wis ditende Des anteni Des. Apa wis? Para penonton kerjasamane niki wedal sampun dalu. Sesuk maneh ibu aja ditoke kabeh
sesok maneh aja maneh ane iki angel kok ya pancen nang ibu masalah waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil aja kaya ngono aja ngono Alah kan. tak duduk tiu matur suwun Bapak Ibu nggih pun semono ugi kula tak bubarake mawon pun rampung dadi lani nggih Salam Nabi Muhammad wis ngono lah karepe kok bubuk kowe nekem nang ngono Des kenggo sing ki ya wis ya wis ditutup Des mau tekan maghrib ora ngono ojo kok nyeneni iki ojo nyeneni wis matur suwun sih Alhamdulillah. Oke orang anu wawas ae. Ya, wis api-api awak dhewe iki. Nggih, wis wancine medal nyuwun pangapunten bilih oleh atur kula boten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek nyuwun pangapunten. Nggih. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar ganti janilane Jogja ya Yo yo yo. ya